samara pamoring sukma sing laksmaya winaya ing asepi sinimpen teleng ing kalabu pambukaning warana tarlen saking liya baya bengaluya Dinda pecating sumpena Ilahing awi gena mastu Purama Sidhem Aum awi gena mastu Purama Sidhem silat mring diwang jagat karana sirang tandha kawisesaning bisana sana sinawung langening mila pesta maksih lestantun lampahing Buddha jinantara tutur katelata-tulat mreh labding parabdya winusudha ngupama parameng niskara karana tumiying jaman Purwa Hong awit nam astu arah hayewa sagung dumadi pinardi tameng lalata mangkita kapusana haning gumita tawang rengging perlambang patumpa-tumpa parama panggung sang murwahing kata segebyara dumadining wayang Purwa purwakaning kandha linarik runtuting basa dongeng pinungemu rasa yen narasaya karaos mulat sarira hang rasa wani uruhing diri rasa mangsa ngrumangsandi lir jalma ngilo kaca jarweh wis rinakup caing carita becik wis kagelari madyaning pageliran yaiku sejatri amriksani pagelaran inggit Purwa Surya Candra Daru minyawang Kartika wis kinurba udrating kawasa sahari ratri hangidri bawana perwateking dosina gelir kemanti temadat dipetanganing dina sasi warsi windu kang sarbabat Tatung lantang kartu mangkarto yusiniram buntuyo japating rembyadatu padangeng kutu-kutu walang atogo buronono yang buronto idadyo beranantan pawijalan padang tarwangan senari sang bangor tanggang rasa berbawan jagat mungging jagat wetan mungup-mungup mungging kalengan wukirabang merengangkah lamun kaheksi ayah andilat-andilato bumi saya dangu sumurup sang Hyang Ngaraka katon semai belak kanan kiri ning abangesmu jenar kapur bawan sinaring sang Hyang Basanta tanem tu katon ijo royo-royo amangku gunung ingkang katon biru moyo-moyo pucuk ing gunung kinemolan gendanu kasil ing Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tanpa tawis dangu soleh ing kawula dasih dene larsa ngupya buka garap tegal sawahe anglur silur tanhono pedhoti sinambi sendonan sesindenan mikul garulu kunde hagiring raja kayani samana pirembagan Samarwangi Sanghyang Ngarkasa dangu saya inggil wis katon melok sinari jagat dunung ing kiblat papan lor kidul wetan kang kulon sinaring jagat kang sami rebut yada rebut teja rebut kekuwung parandene datan ana ingkang bisa amadani perbawaning kekuwung ing praja negari ing Astina ya negari Gajah ya liman benawi ya negari Guru Janggala papan cari kana pambukaning kandha syarat ring mangke negari Astina dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasapan toyaning benawi tramya baing samudra binang langut kang tanpa wagut pegating paningal kapantok uruting Cakrawala wane-wane cakring bewisik samana kineping jurang corong kinepung gosirung kinarya sesuing peksilawet bang sarang gurung wonten ugi pasisirandra sasana jembar kebeganing pasir gemlaring garis pinggir tanem tuhang rembuyung raya-raya karang kitri para wiriron klopo bewisuk berpasiten pawur sadengan tinandur tangkal tumangkar kaweryan dadi gunung-gunung beban sing kandhang rangsang langit lenggak lenggok lampahe toya kang mijil saking sendang-sendang pring tirtane iline kang pinara-para pelayune kang tinampi waduk binentung-bentung kinarya hanggileni sawah yang pategalaning sang Marakesma mokal pangolahing tetani bebasan datan ana bumi sak cengkah kengsela sadaya tinandurang kampura kapipan diwa Bathari Siraglar Pasabinan Yaya Rukmisara kang pinangka pratiwi
pategalan rengga plewijing tengah krembuyi godhongane ambiyep kowe nganti kaya manglung-manglung wit-witane pala kependhem pala kesimpar pala gumantung sadetan kujiwa jinawi tukulan kang pawis karasaning diri ingon-ingon raja kaya itik-iwen sansiyang rembaka lamun siang gelar ing mangunan lamun wanci surup surya samya bali mring kandhang wis sowang-sowang datan ana carane kandhang nganggo kinanjing palang labet tebih saking tindak Durjana cuti samya sayek saeka kapya karo ring dosa bangsa tuwin negari ing Astinapura Wanaga ngimbaning gunung anggung rinungsa menes taruna tumurun trah-tumerah sadhe dadi huruk-huruk kaneng lingkungan langkung-langkung lamun ta tintaliti sampun samya samet mring sesanggeman sepen tebih saking tindak sansaya sinansaya wada winodanane mumat sinapatan daya dinayan sawiji jes mapan sejati ning jejiwahan kang pinuji temahan mawujud manunggaling cipta rasa karsa kang sak temah ambabar karya kenging binasaken negari Ngastina laku semlakya mancik mering jampan kencana panjang punjung pasir pawukira jinawi gemahri pakarta tata raharja dasar negara kang gedhe bari padhang jagat dhuwur kusitor padu kuncarane turta kasus ring kanca praja lasin tentang kewareng caket amengku pranataning adil praja negari Ngastina wis ana pernayu dewi-dewi lamun kethek arane Pragosa Buta Prajeka Dewa Wisik Pandhita peparap lamun nalindra jejuluk jejulura nenggi Sang Prabu Duryudana ya Sang Nata Prabu Jaka Pitana ya Sang Prabu Suyudana ya Sang Prabu Jayapitana ya Kurawendra ya Gendari Suta ya Dastora Stratmaja ya Sang Tri Pamangsa yeneng jejuluk Sang Prabu Gandharya Sang Rata Arsa lenggah madaring dampar kencana tatan montor-montor ispating Bathara Yayah Sang Hyang Bathara Kuwira dewaning kasugihan Kijawantah binayang-bayang sagyaning para Hapsari Hapsara mangku tanggung Jaka Paloro-loro yayara ping samudra ing daratan saking kathahing ronggenya Sang Prabu Jaka Pitana mengku sangjaning para kawula dasih wonten negari Ngastina sinten ta lajeng ingkang pareng caket dene pangarsa muhung Sang Rindya mantri pangreksa muka negari ing Ngastina pidalem plasa jenar nenggih Sang Werkanapati Arya Sengkuni ya Arya Suman ya Bambang Trigantalpati mangkaraken palenggahipun pandhita saka lima nujung negari Ngastina nenggih Sang Tapa Begawan Durna ya Sang Baratwaja Putra ya Sang Wipra negari Ngastina katon moncer perbawaning negarane wong aprang karana ing mriku dumunung senopati ning agung adipati ngawangga nenggih Sang Nata Prabu Karna Basusena ya Sang Suryatmaja ya Surya Putra pamungkasing paseban nenggih Sang Raden Harya Karata Marma Satring Toya Tinalang mulat sangjaning para kawula samya ganteng pasisiran jejel riyel rapat papat pipit prasasat atau pandenggol datan pesela labes ganteng muruse beng jawi amludak gendera rontek umbul-umbul kiterangan danu yayi mondi mangsa labuh paing megar menti jamur bat mangsa rendeng tumbak ngrangem kok jati ngarani mangsa katiga sadya dadi pratandha bilih Sang Nata Prabu Jaka Pitana arsa medharing sabda pandikan ingkang dereng kawedharing lisan Om Sring Astina Maha Prabu Duryudana daring ingsun Werkudara den kaparang alon ngandika
pasir kekonang surem sorote tan padang kasoran pacareng para menggakono Sritinon neng pasewakan pusana maneka warna sebab puspitengu dyono miang mansra sarawarukma ranggeng manik narawata obro prabanya kang sumirat kenyaring neca laliwaran lat sisireng tatit awimbo kekondom re mi ingin
Rata Mondo saparan kang mangambar kongas Ya Istungara jagat manik raja dewaku Yuwang Suksmana kang adil luwih ana sasmintaning sejagat wasisaning Bathara Nuwun wangge paman Paman Pati Arya Sengguni Paman Pati Arya Suman Paman Trigantal Pati Plasa Jenar Ayo ndadekake kaget pakenira Paman Pati Sira ingsun piji wenten kajengan panira Paman Pati Arya Sengguni Paman Pati Arya Suman kawula ana ninggih nun amit pasang Kalimantabe sinabeta ngila-ila tebena saking siku dendhaning Bathara kawula ana nggih anak Prabu Wanter sabda tama paduka angger Prabu Jaka Pitana miji dhateng piswanipun ingkang paman kepatihan Blaka Suta Blakotang terus teranging jawi sanget watos sing manah Pindaran salamba pinanjering alun-alun najir menawi nampi dukanipun nata ngastina angger Prabu Duryudana. Nanging sareng ingkang paman sampun saged kawareng dening romangarsa wonten ngarsa paduka anak Prabu Duryudana. Manah kula tebih saking raos kemarasan wontenipun namung bombong twin seneng bebasan kejugrukan wukir sari kalpaning samudra madu ngger kawula ana ninggih. Kepareng kula nyadhong dawuh timbalan paduka angger Prabu Jaka Pitana ingkang paman kepatihan kawula nun. Paman Pati Arya Sengguni kadiparan pawartane para kawula jernyata jengandika ingkang ingsun pasrahi minangka dadi badal wakil ingsun. Sun jaluk pranata tata rakiting aprajan negara Ngastina atana mring panjenengan ingsun samendheka jeneng ati kang karempin Paman Sengguni. Menawi paduka ndangu bab tata rakiting kaprajan negari Ngastina tartentu sadedatan badhe anguciwani karana samya para kawula samya sayek seka kapya karya luhring nusa bangsa ten negari Gajahhoya mandhapipun dumateng Sang Jeparatik prajuritan kadang paduka pun para sata Kurawa datan kendhat yanya tansah gegeladen olah kridaning aparanggir pramila sawanci-wanci praja paduka katempuh yang parang muka kula kinten boten badhe anggepok koncanipun anak Prabu Jaka Pitana. Lepat keparengan nyendhu atur kula, remuk keparengna nyawurna putung sumangga kabandhemna kawula ana ninggih. Wah, Paman Sengguni ya. Damel bombong dasing sun teka jangkep kang dadi aturmu paman. Pakaryan utama tindakna selawase urip Paman Sengguni. Menapa ingkang sampun paduka dawaken kula mboten badhe suwala namung dereng lan sak sampunipun kepareng ingkang paman ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping padha paduka angger Prabu Jaka Pitana angger Prabu Duryudana sampun kula tampi dawuh sami-sami dosa menapa iki badhe kula sandhang jar paduka ijing ngandika tiyang sepuhipun Jaka Pitana nanging sepatur ki paman kaprayogan lenggajeng ngandika sampeyan Paman Pati Arya Sengguni wonten kajengan manira kenya sowan Paman Plasa Jenar. Sampun boten kirang sikit canggen kula ngabyantar wonten ngarsa paduka nggih anak Prabu kawula ana ninggih. Nuwun wangge Bapa Durna. Bapa Remban Kumbayana, Bapa Rembaning Saka Lima. Bapa Durna. Bapa Baratwaja. Najan Kang Putra pun Jaka Pitana ngaturaken kasugengan pambagya raja asung pasegan para krami mugya kunjuk wonten ngarsa paduka Paman Kumbayana Paman Sukalima. Oleh astaka swala sila bertapa sumarante awela kamanaga kula gopret kantil buntuting selikur
Nyun mangapunten, kula sowan wonten ngarsa butuh anak Prabu Jaka Pitana ngaturaken kasugengan. Sampun kula tampi nggih, sowan kula mboten manggalangan setunggal punapa. Wonten namung bombong tuwin marem mongko tiasipun ingkang paman Sukalima. Karanten nyumurupi kawanten wonten Praja Negari. Ing astina ingkang pendak-pendak dinten sansaya kuncara Anjayeng Bawana, derajat kalenggan paduka anak Prabu Duryudana, anak Angger Ngastina. Mboten kirang asung pasegan monokrami sampun ingkang bapa tampi, kula semantur ugi ngaturaken salam taklim kula mugi kunjuk nggih anak Prabu Jaka Pitana. Paman Gumbayana sampun kula tampi damel bombong tiasing ingkang putra pun Jaka Pitana bapa Prabandana. Kula non kaprayogaken sampun boten kirang sakita. Kakang Adiwati Karna, Kakang Suryatmaja, Kakang Suryaputra, Kakang Adiwati Ngawunggu, Kang Rayi dalem Jaka Pitana ngaturaken pambagya Raja Sarawu, Jawaduka Paduka Kakang Prabu Karna wonten Praja Negari Ngastina, Kakang Prabu Basusena. Nyuwang sukmana Kang Adilin we ana sasmintaning sun jagat ung bawana langgeng sinugita tanawrat. Pareng nampi palilah dalem paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Sowan kula mboten manggalangan setunggal punapa anggen kula ngadhep ngabiyantur wonten negari Ngastina, Yayi. Ingkang raka ngaturaken salam taklim mugi konjuk wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Kula nok inggih. Sampun kula tampi damel bombong dasipun Kang Rayi. Kaprayogan lenggah paduka. Palilah dalem sampun boten kirang prayoga pisahan kula Yayi. Dimas Kartomarma, kadhaipun Kakang Toya Tinalang. Padha kanthi prayoga sawanmu sartane tatanan barisaning Purwadya Bring padha gantung sibu. Aja nganti padha saur manuk, Kurawa aja nunggu poting dlajik. Jenenging senedyan Brahma wigatiring pasewakan Kartomarma. Mbah Nuk iki waji sembahan kula. Pangayoman kula nrima dawa pateng delahan Gusti kula Sang Nata Kanjeng Koko Prabu Jaka Pitana. Wanter sabda paduka miji dhateng misanipun Kang Rayi, sedaya ingkang sampun paduka dhawaken kula mboten badhe suluk, namung dereng lan sak sampunipun marang kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping paduka Kanjeng Koko Prabu Duryudana. Sinuwun Ngastina, Mbah Nuk iki. Kartomarma tak tampa pangestu ingsun wae tampanana. Sampun sanget anggen kula pundi prayogan anggonmu ngadhem. Sampun mboten kirang sekeca sinuwun. Nur wangke Paman Sengguni. Paman Padhari Suman, Paman Trigantalwati, kula nuwun wonten pangandika dawuh dalem paduka anak Prabu Duryudana kula nyadeng dawuh nggih. Mestike mawon dadosaken gurawalan manahipun paduka ijing andika Paman Harya Suman. Wiwah paduka Paman Gumbayana datan kantun Kakang Prabu Karna wiwasanya para kawulinging sami sibu. Mangga menapa ingkang dados darunanipun Kang Putra ngawontenaken pasewakan agung kang beneh kelan padatan. Pendak-pendak kula ngawontenaken pasewakan kula namung badhe ngrembak babagan pejahipun para Pandhawa nanging beneh kelan padatan sapangge sagendakan punika kula namung badhe ngrembak babagan kados pundi srananipun anggen kula badhe ngreksa katentremaning Praja Negari Ngastina. Palilah dalem paduka Angger Prabu Jaka Pitana kemareng kula nyuwun wedharna kang saknyata nggih, wedharna kang saknyata menapa ingkang dados gegebenganing manah paduka anak Prabu Duryudana. Ingkang paman kepatihan nedya nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda tama dawuh pangandika paduka Angger Prabu Jaka Pitana. Wah! Semanten ugi ingkang paman Sukalima nggih. Kula badhe midhanget menapa ingkang dados pangandika paduka anak Prabu Duryudana sak mangke. Kula sampun siaga ing gati samata ing diri. Kula arsa mabuka susilasta midhangetaken pangandika paduka Angger anak Prabu Jaka Pitana. Kawula ana inggih. Paman Sengguni, kula wonten timbalan. Paman Durna, kula wonten dawuh. Kula namung bingung salebeting manah kula. Kejawi bingung kula ugi nredeg kula ajerih. Karanten kula bibar nyurasa serat pustaka Weda Purwa. Ingkang mapan wonten ing pagedhongan pusaka Negari Ngastina ingkang ngrawacaken babagan jangkaning jagat inggih punika pecahing perang donya ingkang kaping sekawan ingkang aran Bratayuda. Pawan sumedhot yasipun kang putra pun Duryudana amargi Kurawa dereng nyawisaken Senopati agul-aguling paperangan
bebeteng tinanggulanging pabaratan kuwatir manah kula kalamun sak mangke kawon lan kelangan kamukten nalika manjing perang Bratayuda mengsah kelawan pun kadang-kadang kula pun para Pandhawa pramila wonten mriki gandeng kula ngarawuhaken lan ingkang badhe kula suwuni pangandikan dawuh mriki namung paduka Paman Kumbayana ing Sukalima Jaba Padurna ingkang minangka dados gurune wong perang Kurawa paduka gladi paperangan semantur ki para Pandhawa kula suwun niku paduka Kanjeng Paman Durungi Kanjeng Bapa Paman Durung Sukalima Bapa Paman Kumbayana anjreng kang puspita rum kasilireng samirana mrek ong sekar katung ko ngas kandanyo maweh raras arep naning driya Laru kimbal manyar-manyar duk nang dungkul wana alas dadi wana. Oh, iki. Kadasatanipun ingkang Bapa ing Sukalima nggih sareng kula midhanget paduka ajrih tuwin sumedhot yasipun anak Prabu Duryudana. Kados pundi kawontenanipun para Satukara bincang nalika ngadepi kawontenan kodrating jagat ya jangkane jagat pecahe perang donya ingkang kaping 4 ingkang winastan perang ageng Bratayuda. Inggih. Oh. Pangandikan punika ingkang sampun pantaraning dangu kula antu-antu. Pangandikan punika ingkang sampun dangu kula anti-anti benjang menapa paduka menika menggalih babakan kasudipyanipun lan kados pundi kawontenanipun para Sata Kurawa. Inggih, Ger. Inggih. Sejatosipun namung gumurundeling manah. Namung gumana musik manahipun ingkang Paman Sukalima. Kula namung saged ngudarasa. Karena kula ajrih nampi padendan paduka anak Prabu Duryudana menawi kula mboten pun dawuh matur, kula mboten badhe matur. Nanging sareng sak mangke kula midhanget pangandika paduka, kula paduka suwuni ga pamrayogi menggah kados pundi anggen serananipun para Sata Kurawa. Anyapaken nyawegakaken kadang-kadang para Sata Kurawa anggenipun badhe napaki perang ageng Bratayuda nggih paripaksa kula kedah matur nggih. Nggih. Prabu Gandeng paduka sampun rewaca midhanget menapa inggih dados atur kula paringa dawuh. Inggih. Kurawa menika bincang badhe mengsah kaliyan para Pandhawa. Mboten wonten sanes. Mungsuhipun Kurawa menika bincang namung Pandhawa. Awit sampun kacena lan sampun kawistara perang Bratayuda menika perange Trah Barata. Dados wong sing liyane Trah menika mboten saged nderek perang paperangan pabaratan perang Bratayuda mriku mboten saged. Nggih. Lajeng mungsuhe Kurawa menika Pandhawa. Kurawa menika kedah saged mangertosi karingkiyane mungsuh. Nggih. Kamangka kula menika dados gurune Kurawa, kula ugi dados gurune para Pandhawa. Ngemuti lampan nalika jaman pendadaran siswa Sukalima Kurawa kula dadar terus kula nggo lawuh. Kula teter kasudipyanipun kula cobi kadikdayanipun kaya ngapa kasile anggen kula mulang kaliyan pun para Sata Kurawa.
Lajeng Pandhawa semanten ugi kula tandhingke kula campuhke kaliyan pun para sata Kurawa. Ah, nanging elakipun lho nggih. Kamangka kula menika pirsa kula menika mangertosi dhateng ringkianipun para Pandhawa. Elake kok Pandhawa niku cacahe mung 5. Pandhawa cacahe mung 5, Kurawa cacahe 100. Menika rak mboten sak babak cacahipun mboten sak traju jumlahipun menipun timbangaken kaliyan pun para Pandhawa ingkang namung tiyang gangsal. Nanging nalika pendadaran siswa saka 5 lole diantenan Pandhawa iso ngalahke ngundurke kaliyan pun para sata Kurawa Pandhawa saged menang saged unggul ing anyudan nalika jaman lakon pendadaran siswa saka 5. Menika kula bingung. Kamangka kula menika mangertosi Pandhawa niku ringkihe enggan endi? Puntadewa menika karingkiane napa? Werkudara menika karingkiane napa? Janaka karingkiane napa? Kembar karingkiane napa? Kula menika sampun hafal. Ternyata limrah. Kula ingkang dados gurunipun para Pandhawa. Guru kuwi mesti mangerteni marang karingkiane bocah. Contonipun nalika Pandhawa kula wulang ken ngeten piyambake mboten saged nglampahi kanthi tuntas. Kurawa iso nglakoni kanthi tuntas. Menika teges menika dados kringcanipun para Pandhawa. Kosok wangsulipun Kurawa kula kon nglakoni prihatin, Kurawa ora iso tumus. Kurawa ora iso lulus nanging Pandhawa kula dawuh supados nglampahi prihatin Pandhawa saged lulus. Semulur anggenipun nglampahi laku prihatin. Bentenipun Kurawa lan Pandhawa menika wonten dumunung wonten ing rasa prihatin, rasa panelangsa dhateng gesangipun piyambak-piyambak. Contonipun Kurawa kula dawuhi kungkum. Dereng dikon mentas pun mentas. Entek-entekane ra 3 sasi Kurawa damel kasus. Sinten niku Kakang? Dursasana nika. Kula bucal teng negara ngawu-awu langit menika. Bentenipun Kurawa kaliyan Pandhawa menika namung dumunung wonten mriku. Lah, menawi bab laku prihatin Pandhawa unggul, nanging menawi bab lahir Pandhawa menika nuwun sewu Pandhawa menika taksih dereng saged bentenaken pundi ingkang lahir lan batos lan pundi ingkang gadhahi niat nista badhe anduwa utawi badhe nyintrakani dhateng gesangipun para Pandhawa menika Pandhawa dereng saged bentenaken Pandhawa urung iso mbedake. Contone pripun? Saniki kula aturke mawon. Nggih. Kurawa ki cetha grincane nek dikon nglakoni prihatin. Dadi umpama arep numpes Kurawa menika seranane gampang. Aja diperangi, Kurawa ki aja diperangi. Nggih. Mergo nek perang mesti Kurawa menang. Sing ngomong sapa? Lho kula. Lah nggih. Sampeyan apa pun ngerti dalange sinten? Lakone napa? Kurawa menang mungsuh Pandhawa kok kasembatan niku Kurawa niku aja kok mungsuh Pandhawa. Kurawa niku mungsuh Panakawan kemawon kalah lho. Mungsuh Petruk, mungsuh Bagong, mungsuh Gareng menika kalah lho. Depate kula wonten dawuh. Kula kok ngerti enten sirah metrungul niku. Enten nggen ngisor debak. Ora kebrebeken Pak ya. Senes niku sing dirembug sakniki kula tak takon. Nggih. Sampeyan maring dawuh keringkiane Pandhawa. Lah, ringkihe Pandhawa niku napa? Pandhawa niku cacahe 5. Nggih. Pandhawa sampun nampi kanugrahan ingkang aran Wahyu Panca Manunggal. Panca menika 5, Manunggal menika dadi 1. Nggih. Menika Wahyu namung pantes dipun gayuh dening pun para Pandhawa. Awit Pandhawa menika 5 ing atunggal ingkang ora iso dipisahke. Nggih. Lah, carane golek keringkiane para Pandhawa, lah Pandhawa aja nganti didadekke 1. Pandhawa kudu dipisah. Seranane kudu mangerteni keringkian siji lan sijine. Keringkiane Puntadewa napa? Puntadewa niku nalendra sing kondang ikhlas, nalendra sing kondang getih putih, ikhlas lahir lan batine. Aja kok bondo donya, aja kok kulawarga. Najan uripe dhewe nyawane dhewe, waton kuwi dijaluk kanggo kamuktening liyan. Mesti Puntadewa menika bakal masrahaken. Nggih. Dadi Pandhawa menika utawi Puntadewa menika ora sandadak diperangi. Puntadewa menika ora sandadak diteter lahire. Awit Puntadewa menika mboten iso perang. Nek kocap nesu nggih bener dadi buta sak gunung peranaan menika leres. Nggih, Kakang Durna nggih. Nggih. Kula ugi nyekseni piyambak anak Prabu Puntadewa Tiwi Krama Matek. Dadi buta sak perbata siwi agenge can gegirisi. Nggih, nek kon perang blok. Buk men boten Puntadewa niku. Nggih.
Ning ringkihe nggih niku Puntadewa niku gampang arep mateni Puntadewa niku gampang. Jak teng negara Ngastina Puntadewa kuwi arep tak pateni kanggo srana kamenanganing para Sata Kurawa besok nalikane nglakoni perang gedhe Bratayuda. Puntadewa mesti nganglungke janggane monggo. Pun nggih dibelah ngoten mawon. Puntadewa menika ikhlas, Puntadewa menika ikhlas. Nggih. Nggih Kakang Durna. Nggih. Bojo dijaluke dinake. Nggih. Janjane Drupadi menika nelangsa uripe karo Puntadewa. Liripun nelangsa. Drupadi niku nganti karepe pakmu mbakku dimaru. Pakmu mbakku goleke kanca. Mergo panjenengan paduka jeng sinuwun ngamarta menika dadi wong lanang kok ora iso ngancami wong wedok. Pendak-pendak ana Nanendra Raja Narpati sing arep mboyong kalian pun para Drupadi kok namung badhe pun pasrahaken menika. Kula minangka wanita mboten gadhah derajat pangkat kalenggahan. Kula mboten gadhah wibawa. Puntadewa sangka ikhlase ora gelem di bojo loro. Mangkan pun kula niku pun nate nembung. Dateng pun Puntadewa nggih anak Prabu Samyaji. Ingkang garwa pun Dewi Wara Drupadi badhe kula damel srana lantaran tumedhaing wahyu kamulyan. Kurawa badhe nampi kanugrahan srananipun Drupadi mapan wonten pertapan Sukalima. Janjane niku mengkin arya pawadan, janjane Drupadi kula pangan. Nggih. Nek kok ya mesa diparingke. Alhasil kula mboten sida mboyong pun Dewi Wara Drupadi dhateng negari Ngastina, dhateng pertapan Sukalima mboten siyos. Niku ringkih Puntadewa. Karinggiyane Werkudara ya Bratasena. Bratasena niku najan to digdaya sekti kalintang jaring perang. Godhek wong Simbarjaja. Duwe pusaka aran Gata Rujak, Pala. Pala kemendem, pala kesimbar. Nanging Werkudara menika gampang diapusi. Kok sampean iso ngendika Werkudara gampang diapusi dasare? Sampeyan apa ora kelingan jaman lakon Dewa Ruci? Werkudara kula kan mlebu teng alas Tebrasara. Alas Tebrasara. Senes. Werkudara kan kula kon ngupadi wujuding kayu gong susuing angin. Nggih. Karep kula ben dipangan buron wana ben dipangan bangsaning Drembabak teng alas. Nanging nyatanipun malah Werkudara kasil pikantuk werdining tembung ingkang namipun kayu gong susuing angin. Malah Werkudara nggih Bratasena saged merdekke, saged iso ngerti werdine kayu gong susuing angin. Kula ora kurang akal. Werkudara kula kon nyemplung, Werkudara nyemplunga Samudra Laya, Samudra Mantana, nyemplunga kana. Karep kula ben Werkudara menika dipun plak kalian pun Paus. Dipun plak kalian pun Hiu. Banteng. Iwak kembung layur lan sak panukalane. Karep kula ben Werkudara menika mati awit nyemplung samudra. Nanging malah saged pinanggih kalian dewa ingkang momong jagatipun, saged pinanggih kalian jati dirinipun ingkang winastanipun Sang Hyang Ruci Bathara inggih Dewa Ruci. Malah ugi saged pikantuk wejangan kawruh kasampurnan sastra cetha pangruwating diyu. Sastra mulya memayu ayu ning bangunan babar kamulyaning jati. Menika Werkudara. Nggih. Dadi keringkiyane Werkudara menika gampang diapusi. Gampang diapusi ning Werkudara arep wis diapusi Werkudara ora iso mati. Dados Werkudara menika mboten duwe keringkiyan. Padha wae ora sampean ki. Siji sing dirembuk keringkiyane Janaka napa? Janaka menika keringkiyanipun dhateng Wanodya, gawake sinden 8 ngoten niku Janaka pun kecek-kecek. Nggih, nggih. Kula nggih apal, kula pun percaya nek Janaka niku keringkiyane mesti babakan wanita. Nggih, leser. Leres, aku leres. Seranane pripun arep ngapusi Janaka? Golek wong wedok sing wis ana penyakite. Terus Janaka jak teng Ngastina. Nggih. Wong wedok sing ana penyakite kon ngrabeni. Nggih. Mesti wonten mriku wonten kisah-kisah Andon Asmara. Menawi Janaka sampun Andon Asmara kan wedok sing ana penyakite, Janaka mesti kenging penyakit. Kamu penyakit menika mboten saged dipun sembuhaken kanthi senana menapa kemawon. Obat napa mawon dereng saged nyembuhaken penyakit ingkang kula wastani menika kala wau. Ning Janaka niku duwe aji kasekten, duwe guna kasantikan. Piyambake saged ngracut sesakit ingkang mapan wonten angganipun piyambak. Ha nek ngaten Janaka mboten dikeringkian, mboten sida, mboten sida. Sampeyan ki wola-wali ngendikane pendhita ki ngendikane sabda Brahmana Raja ora kena wola-wali kok.
Nek ngaten iki siyose Janaka dikeringkian napa mboten? Mboten. Lah niku wong wedok sing penyakiten. Janaka iso mareke dhewe. Kamangka niku penyakit janjane penyakit medis. Ning sing nambani Janaka nganggo metode non medis. Mboten nalar mbiyen. Kula piyambak ugi bingung lho Dik Pate. Mah, lole ngene iki pripun? Kembar keringkiane napa? Kembar menika bocah lola. Nggih. Bocah lola menika ora ndek wong tuwa, ora ndek bapak, ora ndek biyung. Nggih. Nek wong ora ndek bapak, ora ndek biyung menika kala mangsane rasa pangrasane menika sok-sokane nelongso. Nek ana pangandikan gunem sing nyembet marang atine si kembar menika inggih menika babakan wong tuane, wah piyambakipun menika badhe ringkih. Nek pun ringkih mesti lara kembange wong mati. Nggih. Dadi kembar menika matine ora merga diperangi, kembar Nekula Sedewa menika matine merga kepangan pikirane dhewe. Ora ngaten. Nggih. Dadi gampang, sing dikeringkian Pandhawa sing dikeringkian iku mung Puntadewa karo Nekula Sedewa. Nek si Werkudara kaliyan pun Janaka mriku kula penggalih. Mengke kula tak buka primbon 1001 malam riyin. Pripun serane anggenipun badhe ngawonaken mateni dhateng pun Bratasena kaliyan pun Janaka menika. Nanging kula nyuwun pamunten nggih. Bapak durung kados pundi? Kula pitados kaliyan murid kula. Kula menika nggadahi putra siswa, kula menika nggadahi murid. Ingkang piyambakipun menika sampun tau tate tiyang sak negara dipun pateni. Mangka namung ijen. Nggih. Lajeng sinten putra siswa paduka mriku? Ingkang namipun Kalanjaya kaliyan pun Kalantaka. Menawi paduka ngeparengaken paring palilah dhateng ngersanipun ingkang Paman Sukalima. Dinten sakmenika putra siswa kula badhe kula timbali wonten mriki. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakit nawangsa sangga katri gumulung mangromak ing wadya katri gumulung mangromak ing wadya Kurta kurore kagiri-giri Ronanggono magawe glarira wang-wangung Nggih mraengaken kula marem mraengaken kula pitados bilih putra siswa paduka Pamanduna saged marantasi karya palilah dalem kula nyuwun pamit bidhalo Pamanduna. Thank you.
alon tata trapsilan nira ngaja makan astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe pranta yen ngandika magawe pranta Sungara jagat Manik Raja Dewaku Bawa Durna kula wonten dawuh mboten kinten babar pisan siswa putra paduka mriku wujuding dupriksa nggih nggih menika ingkang kula aturaken menika kala wau rumiyin ingkang nggadahi sejarah damel cariyos lan lelampahan piyambakipun menika saged Brasta Bante tiyang sak negara namung ijen menika ingkang ngajeng menika ingkang ngarep ingkang namipun Kalanjaya. Piyambakipun menika kagungan pusaka ingkang winastan Gagak Kresna. Gagak Kresna. Gagak ireng menika lho. Kados piyambakipun anggenipun mateni tiyang sak negara menika ngginakaken pusakanipun ingkang winastan pun Gagak Kresna inggih Gagak ireng menika kala wau. Jagat pangestu ngoro namung ijen inggih tanpa kanca tanpa kandhi katimbalana nggih ora mengko dhisik Kalanjaya lan sira Kalantaka padha kanthi prayoga sapratanira sakloron oning praja negara Ngastina ladala Bujleng-bujlenge blilasnat padha jek-jekan. Parang watu kamiji dhateng pisanipun ngabdipun Kalanjaya sinuwun. Sowan kula wonten para jenegari Ngastina tebih saking Rubeda caken maring kanjwanan kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjara. Yo Kalanjaya tak tampa pangestu kuwe Tampanrana sampun sanget kula pundi sinuwun kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sinuwun yo Kalantaka tak tampa pangestu ingsun bae Tampanrana sampun sanget kula pundi Bapa Durna kula ngaturaken sembah ya nggih anakku mutan pangestune bapakmu wae Tampanana ya nggih Kalantaka. Sampun kula pundi. Nyadong dawuh timbalanipun paduka dalem sinuwun Prabu Jaka Pitana. Wonten paring damel menapa sinuwun? Kalanjaya, kula wonten timbalan. Sayekti mung nuruti apa kang dadi pangandikane Bapa Bandurna lamun sira sakloron saguh brasta sarta saguh mateni marang para Pandhawa. Pancen menika ingkang kula ajab rinten pantaraning dalu. Namung kula menika bingung. Bingung sababe apa? Bingung awin boten pikantuk margi wonten pundi dunungipun para Pandhawa. Lan kula kedangginaken pawadan menapa? Awit kula menika kalempun para Pandhawa ngigit-igit raos sengit salebeting manah kula sinuwun.
Pramila gandeng samanggis kula gandeng sampun nampi dawuh pandika Paduka Sinuwun Prabu Jaka Pitana. Benjang menapa paringa dawuh tartentu kula kan kadang kula pun Yayi Kalantaka badhe bidhal mejahi dhateng pun para Pandhawa. Menawi Paduka dawuh ingkang abdi pun Kalanjaya lan Kalantaka bidhal dinten sapunika. Kula aturi mas paosaken lan kula aturi nyekseni. Menawi kula ngantos lincat janji kula ingkang dados liru jangganipun ingkang abdi pun Kalanjaya lan Kalantaka sinuwun. Kula menawi bidhal sapunika dereng ngantos surup surya kula sampun saged ngasta duwen ngaturaken misungsungaken mestakanipun para Pandhawa kunjuk dhateng Gusti kula ing asna Sinuwun Prabu Jaka Pitana sinuwun. Dan siswa matur marang risang Mahayagi Sang Wipra kadiparan ngarsaning Hyang Huti Pati Jeneng ingsun bisa ngrasake prasetyanira Kalanjaya lan Kalantaka sakarone. Gandeng wis titi wangsa kala wis nekani. Jeneng ingsun wis madhep lan mantep. Percaya kalamunta sira sakloron bisa nyerenake lan pun para Pandhawa. Mula tak pasrahi tandang gawe budhal dina iki. Wah, palila dalem kula nyuwun pamit. Ati-ati aja kaya bocah cilik tabalang puja puji santi. Kalanjaya lan Kalantaka. Katon lir landheping Trisula Netra Markata lir kabaranang Kakang Adipati Karna majeng wonten paring dawuh menapa? Nyuwun mahapunten. Paripaksa kula majeng anggen kula sowan najan tanpa palilah dalem Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Nyuwun mahapunten. Menapa Paduka menika kesupen dhateng derajat pangkat kalengganipun ingkang Raka ngawangga wonten negari Ngastina menika kula kapatah dados menapa? Paduka menika senopati ning negari Ngastina. Lah, menawi sampun pirsa lan pitados bilih ingkang Raka ngawangga menika senopati ning Ngastina. Lah kok Paduka mboten masrahaken kalenggan senopati? Dateng ngersanipun ingkang Raka ing ngawangga. Nyuwun mahapunten, kula kok rumangsa ora dikanggokke. Kula kok rumangsa bilih lenggah kula wonten negari Ngastina, jare kula dadi senopati kok ora didhawuhi mateni Pandhawa. Ah, mboten wonten ginanipun, kepareng kula kondur wonten ing negari ngawangga kemawon ya.
arom arom Bapak Durna, kula wonten timbalan. kados pundi menika? Kamangka sampun cemeplong rasing manahipun Kang Putra Jaka Pitana bilih sesuk paduka pun Kalanjaya lan Kalantaka sagah mejahi dhateng pun para Pandhawa. Nanging gelaning manah kula Kakang Adipati Karna ing pengangkah kula suwuni sepatus sabiyantu ngrumaja ngilekasipun Kalanjaya lan Kalantaka. Lah kok malah kundur rumaos mboten pun anggep palengganipun wonten negari Ngastina. Oh, lole. Panjenenganipun Angger Adipati Karna menika teges taksih nggadahi wewatekan lare. Liripun kados pundi? Najan to ora didhawuhi iki gandeng panjenengane menika sampun nyandang gelar tuwin pangkat Kasenopaten. Mbok ora didhawuhi iki lah mbok ya enggal cawe-cawe klungsu-klungsu melu udu ra ngaten. Nanging kok malah nglencati dhateng menapa inggih dados tanggal jawab tuwin kewajibanipun Angger Adipati Karna. Lole kula ugi ngeman dhateng lekasipun anak Prabu Karna. Kakang Durna, Pripun Dejuni? Nek sampean ngeman kula kok mboten. Lho sebabe Kakang Adipati Karna menika rak peranganipun para Pandhawa. Tata batin piyambakipun menika rak mbarepe Pandhawa. Nggih, menika rak ugi atmajanipun Dewi Kundi. Laras. Lah pramila nggih memper kemawon. Menawi nesu janjane nika niku wau le nesu niku ora merga le ora didhawuhi. Ning le nesu niku merga ngerti nek kadang-kadange adi-adine arep dipateni karo sing jenenge Kalanjaya lan Kalantaka menika kala wau lho Kakang. Engko nek nganti Kalanjaya lan Kalantaka dereng nganti tekan negara Ngamarta urung kasembadan mateni Pandhawa. Monggo Angger Adipati Karna pun mapan teng mrika ngandhake perkara sing saknyatane ning diimbu-imbui bebasan dandang kandhake kuntul-kuntul kandhake dandang. Pandhawa iso gebrongot merga sak omongane Adipati Karna. Ah mereka ora malah cilaka tumrap kula apa. Depate, pripun? Sampeyan ki pikirane kok negatif. Pun tapi tados mawon kelawan lekasipun murid kula Kalanjaya lan Kalantaka. Mengke menawi begitu Kalanjaya lan Kalantaka menika sampun pinanggih kaliyan pun para Pandhawa, digigit siung pengapit Pandhawa menika saged mati. Ngaten. Nggih. Nek pun ngaturaken kuwandane Pandhawa teng negara Ngastina, wede keren ngaten. Niku prayogi pancen menika ingkang dipun angkat dening kula sak kadang para Satakara utamanipun anak Prabu Jaka Pitana. Bapak Durna, Kula wonten dawuh. sampun ngantos ajri kangelan para Satakara ketatno ngrumaja ngilekasipun Kalanjaya lan Kalantaka. Ngestaken dawuh garwa ingkang penang ngetapaken para Satakara iki namung patih sing momong Kurawa saben dinane. Kula menika rak gurune. Paman sing pundi? Kula wonten dawuh. Kula kinten boten sadadak kula ngambali atur kula malih. Inggih ngestaken dawuh. Menjang menapa anggen kula bidal. Boten ketang sambung obor colok lintang nulya bidalo sapunika paman. Inggih ngestaken dawuh. Kepareng nyun pamit madal wasilan palilah dalem paduka njeng sinuwun. Ngatos-atos sampun kados lare alit. Kartoparmo wonten dawuh sinuwun. Buparno kang padha sepo ing senedya kundur kedaton. Nun wisnaken dawuh kepareng nyun pamit madal wasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kartoparmo kaya wis ora ana dawuh maneh. Puragati ning Mananggilan.
Sang Natarsa Kundura ngedaton jelok saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadheraken sang janing Paromban Jadi manggung tanggung Joko paloro-loro. Ingkang samya ngampilu pacaning Prabon. Kawis nial saking mandra tindaknya Sang Sri Naranata lamun kacandra yayah Jawata kairing widodara widodari. Tansah maraman maring sok masinok maya winaya ing asepi